Patis manis bubuk lepu kok wong melek. Ayo. Sapa musuh ndaraku kelakon pelatok ndasmu eh. Perire sarata palwa nuteng ranu
sekewolon Pindo wang siting kakung karagan tanjrah sabdaning soto kakuluruk kasauran ong samono pang meh arahino mego pang katon sumirat sorating haruno lirna traning sari rapo langin garudo digancangan angge gono temasir no sinaku dining sunaring suryo bawa benter kaworan mendung weh perbawa goreh juruning wono kerendoyono dasar wono tinebing jurang lemah bangkang pinaku wetu gilang ginapit perbatang malang ing andap minongkop sabaning buron gegermetan kang kabeh mau wiso ketinggalan gegancang semut ngangerang hanantang kelabang kalau jengking ngerangsang ketungging nyoto gawat parandining kono wonten manudya kang lagi nandang sungkawa alah perkata warnane ro putri nengkung urandaning swargi prabu pandu mijil sake mandura nenggih sang dewi pirita mangkono nedengi tapak semedi pratani pandya bathari durbeng sampeyan gigah Gayon biyo kabroto. Oh
sambuyung ruwe-ruwe ring rawan. Koro taru turi karandang gundang kedondong, dendengah sanding dung-dungan kudi. Bengok bengok manguk manguk. Ong kete yang kalau lutro, Nini Kunti tali Brataja kaget yang gere. Ulo nengkang merpaki jeneng kita Nini. Lu ningge sang Batari Permoni. Sarawuh paduka kula ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk paduka sang Betari Permoni. Nini Kunti ya wis ulun tampa kanthi lega tenyang sulun. Ana parigawe apa Kunti dene kita newung sungkem ana median ngalas kerendha ya ana kene. Inggih sang Betari. Mila kula ngantos kedarang-darang mlebet wonten median ing wana. Alapet anggen kula mrihatosaken dhateng negari Ngamarta ingkang wedal menika nembe ketaman pager ing ageng awis boga saha wastra. Kawimbuh malih kataing para tiyang ingkang sampun kecalan raos welas asih dhateng sesami. Ketitik wedal menika anak kula Pandhawa badhe dipun pejahi dening Kurawa. Mentar sarayanipun yaksus kekalih ingkang namipun Kolontoko Kolonjoyo. Rumaos awrat panandhang ingkang nembe kula sendang labet nyumur pilelampan ing kados mekaten. Mila kula lajeng mlebet wana menika ing batos nyuwun resaning Gusti Ngayipta Loka. Mugi pangeran kepareng hangayomi gesanging para kawula Ngamarta kanthi hamberat sekataing bebenduning lair sok bebenduning batos ingin sumandang poro kawula Ngamarta sedaya. Sang Betari, ubayaning manah kula kula mboten badhe wangsul dhateng Ngamarta menawi dereng wonten wonganing Gusti ingkang Anyipta Loka. Sang Betari, ong tetayuang kala ludra manik raja dewaku Kunti pun wonten dawuh. Ulun pundhut kita aja ngkhawatirake ing babagan bebendu kang sumendang ing Praja Ngamarta. Lan kita aja ngkhawatirake marang keslametaning atmaja kita Pandhawa. Mengko ulun bakal miyak mendhung kang ngemuli Praja Ngamarta lan ulun bakal urmeksa murih rayuning anak kita Pandhawa ya nggir. Menika menapa saestu sang Betari? Ulun ora ujar pagarawan. Duh sang Betari, kula ngaturaken penuwun saderengipun kunjuk paduka sang Betari. Ning ya kuwi lho nggih jare Basuki mawa beya. Lajeng menapa pitumbasanipun? Pitukane menawa kita bisa mujudake sesaji kang wujute wedhus kang kendite abang, ulun saguh ngayomi Praja Ngamarta sak isine. Paduka sang Betari badhe ngrasakaken pinten mendo. Kulo sagah ngaturaken sak menika ugi sang Betari. Mengko dhisik aja kliru tampa ya Kunti. Ingkang ulun karepake wedhus kendhit abang kuwi dudu wedhus lumrah. Ning wedhus kendhit abang kuwi sanepane anakmu ragil si Sedewa Kunti. Cetane lamun kita lila ngaturake anak kita Sedewa kanggo sesaji dharan ulun, engko pendo bakal tak ayomi batop. Kali kok ibu mara diage manjing marang Kunti. Kowe sawene ing jem mara enggal kowe manunggal kelawan raganing Kunti. Alam pikirane Kunti mara diage walian karben dheweke manut oleh dadi perintahku. Nuwun inggih sendika ngestake dawuh ibu.
Kakiat risang kapirang rinangkul dinempit empit yo jagat tiwopanmu bareng tak pikir jebul keliru tumindakku iki mau kenapa dene aku wanoh-wani manut apa kang dadi dawuh Batari Durga tak rewangi aku tapak semediana jroning alas awit mung bakal ngupadi keselamataning anakku Pandhawa ning sebab apa Batari Durga mung bakal mblusukke marang lakuku yen aku ora lunga ora urung uga bakal keblasuk kang dadi lakuku. Yo jagat Bendoro bareng tak pikir jebul kleru tumindakku penong apa aku dadak ngeman anak siji nanging negak kesing papat tur dasariku yo dudu aku dhewe kang nglairake kaningoyo temen pikirku teko bisa kisruh nganti aku mbadal dawe sang Batari Durga. Duh sang Betari, kula nyuwun pangapunten sang Betari. Lah kok kowe bali medhep marang panjenengan ulun inggih sang Betari. Nyuwun mangapunten dene tumindak kula ngantos tilaring reh tata krami. Ya ya ora dadi apa. Banjur saiki kepiye karepmu Kunthi? Nun inggih menawi kula kedah ngaturaken anak kula pun sedewa. Minangka sesaji kagem dhaharan paduka sang Betari kula estokaken dawuh. Syukur mangke sewu lawan terus bisa nyembadani kang mengkono mara diage bali marang praja ngamarta engga pundhut enakmu sedewa ngestaken dawuh Pandhu Betari. Palugon lakuning lekas kulukitolinuding kidung dereng hamo memangun manah rahayu ramah
tulung manaduka hengkung ing tiastan kapadhaning se kasang saya ing turido urudatine angranui ngarancaka mimah wigena ginukita ing sahari rine popus pito menika Kanjeng Ibu ingkang sampun kundur duh Ibu sungkem kula mugi kunjuk paduka Kanjeng Ibu ya kula Puntadewa tak tampa sira sungkem areng pun Ibu Puntadewa nadyan kula semanten ugi sungkem kula katur Bibi Kunthi iya yang kira kresna wis tak tampa pangabektimu kresna Babu Kunthi sembahku katur kunjuk marang Babu Kunthi kang wis kundur marang Praja Ngamarta iya anakku Bratasana wis tak tampa sungkem kula kunjuk Ibu Janaka wis tak tampa pangabektimu ya nggir sembah kula konjuk Ibu iya anakku kembar wis tak tampa pangabektimu kulup Sang Ratu Kunthi ingkang sampun kundur wonten garing Amarta iya Kiai Semar ora harjo praptakune sekolah Kiai Kanjeng Ibu kados menapa gembiraning manah kula dene Ibu sampun kepareng kundur dateng projo katemben sami ngrembak sesarengan poro kadang badhe ngupadi dateng murcanipun Kanjeng Ibu iya Puntadewa pun Ibu ora maido marang lekas munggonmu bakal ngupadi marang pun Ibu nanging kosok baline uga kaya apa aboting pikir kunggun kumrihatinake marang negara Ngamarta nggonku mikirake Praja Ngamarta sak isine kang wektu iki lagi ketaman uruhara mula kang mangkono tak jaluk anak-anakku aja padha pitakon Ibu mentas saka ngendi lan maneh apa kang bakal tak tindakake kabeh wae aja padha nyentulani awet yen tumindakku mau mung mligi kanggo keselamataning negara lan para kawula Ngamarta sumrambah aku nyuwun wilujeng marang anak-anakku kabeh Puntadewa kaya ngapa gawating lelakon kang sumandhang marang para pendhawa wektu iki ya sebab lelakon kang gegiri sing sumandhang ing Praja Ngamarta isih kawimbuh pangan saming Kurawa kang nedya mateni pendhawa nanging sira kula aja kuwatir oleh kulunga saka praja ora muspra sebab pun Ibu wis entuk katerangan kang terwaca Puntadewa lan kabeh putraku Wruhanana kanggo ngilangi sebel sial kang sumandhang ing Praja Ngamarta lan uripe anak-anakku Pandhawa kudu diwenehi tumbal wujude yaiku wedhus kang kendite abang kuluk teko namung gampil tumbalipun Ibu
lajeng keparengipun ibu mbetahaken pinten mendo. Aja kliru tampa ya nggir. Ingkang sinebut wedhus kendhit abang mau mung sanipan wae. Dene ingkang dikarepake wedhus kendhit abang ora ana liya mung Adi Muragil Sedewa. Kang mangkono pun to dewa. Bali kowe iki saperlu mundhut Adimu Sedewa. Bakal tak guwang ana tengah ngalas Krendayana minangka tumbal murih Raharja sekabehe pun to. Waduh ibu. Oh. Sorom-sorom dewangara kingken lir mangusla kang layon. Oh, sinyo ilang manise. Wadananira layong kumelku cemarah nyemaratan. Ibu, paduka ibu sesembahan kula. Kados pundi dene ibu mentala badhe nyebrataken adhi kula Sedewa. Kula mboten nglilani ibu. Aluwung Puntadewa kemawon sagah minangka lintu kadadosna tumbal. Traharjane negari jer kula menika ratunipun. Prabu Kundri Helingo. Kembar sing wiwit cilik tansah kok gendong to indit kok kempit-kempit. Kena ngapa saiki kowe mentala arep gawe tumbal Sedewa. Dadi yo tumbal haluwung Werkudara wae. Mergo aku iki dadi pengareping prajurit ngamarta sing kudu meksa rajane negara. Ibu, kula suwun sampun ngantos adhi kula Wuragil minangka tumbal. Kang putra Janaka ingkang sagah ngayahi jejiban tumbal menika ibu. Upami kula sampun dumugining pejah tetep Kanjeng Ibu mboten badhe kecalan adil labet putra paduka tasih sekawan ibu. Kurdha nguntap lir kinetap. Dodho bang nawi ngawangis. Oh, kumetot padone lati netrandik ngontarandir. Soring songgo malatulabu. Bujling iblis lanet. Puntadewa Werkudara wiwit biyen kapan kowe padha wani nyentulani kang dadi pamundhut kowe Janaka. Wong tuwemu kuwi kari prita. Mung kari aku dhewe kowe arep mancai marang karepku. Iki kabeh ora kanggo aku ning kanggo kowe. Apa kowe ngeboti bocah siji sing uripe gawe sengsaraning kawula ngamarta. Tinimbang kadangmu sing telu Puntadewa. Dosa apa kang entuk sandang yen kowe ora nurut karepe wong tuwa. Apa meneh aku iki ibumu. Mau ngarep tak wis dawuhake sira kabeh ora nang pitakon aku saka ngendi. Lan sira kabeh ora meneng duwa apa kang dadi tumindakku. Wis ora ana wektu kanggo pirembugan karo kowe kabeh. Ayo Sedewa tak gawa dina iki Sedewa. Oh, barat utara kan. Koko Prabu, kados pundi lelampahan mriku dene Kanjeng Ibu teko mentala dhateng Yai Sedewa. Wah. Kresna kakangku piye? Meneng wae. Ibuku selagane ngane-ane. Inggih kados pundi Koko Prabu. Paduka Koko Prabu kresna kepareng ngemotaken Kanjeng Ibu kula wau. Koko Prabu kula mboten nyana bilih ibu beneh kalian padatan. Nun inggih Yayi. Keparenga Yayi Aji dalah para kadang lenggah ing merayogi mangke kula badhe caos margi ing merayogi Yayi. Tatkala narepa Kresna
tantulo sanyo roring ya ya ji para koporo Dwarawati kemutan surausipun sabdaning para winasis pepeteng meniko menawi saya ndedet kacarios pajaripun enggal tuli jumedul yai mongko kula raos sampun saya ndedet petenging lelampaning sumandang negari Ngamarta mugi-mugi pepajaring yang saged majaraken jagat jagat yang lahir jagat yang batos tumuli enggal jumedul yai nuninggih koko prabu kejawi saking meniko kula kinten para kadang tasih kemutan bilih Pandhawa kagungan pamong agung ingkang saklangkung wikan ing samukawis inggih menika Kakang Semar Badranaya. Ingkang menika yai, lelempan menika mboten badhe saged pajar menawi ingkang majaraken sanes sang pamong agung kala wau. Pukulane semaya kepareng majaraken lelampan menika pukulun. Mawa limut kalamatan jroning alam kanyut Sapating sun tumiling hang welati Puspita medhemindah kang wareni Midhering taman hanon kang sekar warasiki Kumenyuting dias boyoto jatu kromo Moyo kepareng kula sakadang pasrah jiwa raga dhateng paduka pukulun mangsa borong wetahing para pandhawa kula sumanggahaken dhateng paduka pukulun ismaya mbagagak ugag-ugag gemel-gemel sadulita lae iya puntadewa lan kabeh momonganku syukur bagi sewu dene Kresna ora lali karo aku. Lan maneh padha tak jarawani ya. Menawa uripku dening Gusti kang nyipta jagat wis pinaringan kanugrahan kang tumpuk matumpa-tumpa. Sing genah wae aku dikeparengake ngregem Wahyu 8. Gam. Mula katoke bapak iki kiwa tengen kok sajak kebek jebul ngibul Wahyu 8 ayo nanti leregane ora diunggahke kabotan Wahyu mulai ayo ditutupi ning mburine mbok menawa entuk gogrokan Wahyu cangkeme sapa kuwi mboten Puntadewa wandene Wahyu 8 mau wujude siji aku kinodrat betah luwe loro aku datan kenane ngantuk kaping telu aku ora kademen dening banyu kaping papat
aku tan kenani ngerasa sedih. Kaping limo, aku ora kobong dining dayaning geni. Kaping nenem, aku sarwa kasembadan opo kang tak gayuh. Kaping pitu, aku nyipta apa wae mesti dadi. Genepi kaping wolu, aku kinodrak umurku dawa. Kejaba saka kuwi padha ngerti ya Yongger. Aku iki pamong dudu pangreh. Mula tumindakku ing ngarsa tan marintah ing wuridatan pinarintah. Yen wis padha percaya marang aku, ayo tutno sak lakuku dene Raden kula, ayo kowe tak gendong manuto marang aku Petruk Bagong tumuli awat-awat ana Gustimu Kunti. We'll be right back.